Dek lungaku rada citra waku lagi pingin mikir kerja jalo kowe aja celoro-loro Dek tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ono wanita liya nyanyi bareng-bareng itu kowe rasa semutusi aku ra ning andi-andi aku lunga mong golek yuk Citra Rimba Indonesia. Ayo.
golek rezeki. Ya. Nggih semoga ayo Mas komen iki lho. Iki nganu TikToker iki bose TikToker iki kodang-kodang kabeh iki wong loro iki. Assalamualaikum bos. Lah iki ora ngono iki aku tok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok wis ana niki juragan TikTok. Ya ae sih. Ra idoni kalau Mas nggih Mas. Nggih Mas. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met mriki ning Indonesia. Idoni lho met kuwi. Ora ro aku. Indonesia mahatane gitu. Lho ngendi? Ayo takon sik. Di. Ada Rincing ayo. Iku didongake met. Muga-muga masyarakat sehat selalu lancar tentrem ayem barokah. Lah iki ditesek kok kene met. Lah napa? Iki kan go flash to met. Heeh. Untuk kan aku merongos. Heeh. Nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng met. Kowe pemantul cahaya apa piye? Iki manfaate wong merongos ana fungsine met. Lah napa? Deloke pandeg rono. Nggih. Nah menika. Heeh. Iki syaratnya kudu merongos. Do gumun asine. Nek do merongos iso nyemprit. Nah, aman. Iki syaratnya merongos. Bose gumun nanti. Merongos iso kene Pak. Lah iya, alhamdulillah tumpuk blek met. Enten YouTuber kata. Lah iya disapa kabeh met. Muga-muga sedo YouTuber kene iki sehat selalu. Lancar rezekine. Lah iya. Panjang umur. Lah iya tanpa ini kita bukan siapa-siapa. Lah iya. Berikan tepuk tangan semuanya, Say. Lah iya. Des, kowe untune tekan Papua lho. Mergo YouTube. Lah kok tak idoni we. Lah yo piye tenan. Untuk tekan. Lah yo tenan kok. Mergo sorotan. Iki lho, ibu lengguyu ngasih mekekel. Heeh, kowe ngangge pepes mboten, Bu? Sampean ayo. Orang ngrowoh ngono. Lah ya, langsung dikasih rodat pertamane, Bos. Lah iki yo karang yo bagi-bagi waktu awak dhewe ngono. Lagune pertama, Bos. Apa iki pelek pras? Wajib. Wajib kae. Udu, Mas. Apa? Ayo pro konco. langsung dirojati mawon ya to Lek. Ayo bro konco
Kuwi mik meneh kuwi. Napa Rosi napa? Dul? Rosi napa den Rosi? kathok. Rosi wis nganu wae. Rosi den kathok. Lah kok iso? Lha iki sing pake brojol kabeh ono. Lah nek wong lanang ki nek cantelane mau semprotrok. Nyatane yo brojol kabeh ngono. Lho, Pres. Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latole jeber. Lek prasrak yo ngono ki. Iki kan Jeh. informasine urung tepat to, Met. Heeh. Nungake haba-haba dari saya. Siap. Nah, ya. Yo. Ono semprit sing sepisan pindah, ono semprit ping telu. Loro langsung formasi, semprit ke telu. Bubar. Oh, udah bubar no. Ojo. Langsung jadi siap-siap. Heeh. Papat. Dodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Mas. Dirungake. Wis tuwoke dirungake kupinge ya. Papat nih. Jadi sing tuwoke kudu dirungake. Lah iya. Temengi aja ngeyel. Memimpin. Dane kegukeh lato-lato. Oke. Sing Ayo. tuwake teges. Aku nek nyekel mikir gendeng. Lah iya pancen kowe ki gendeng. Ora masalah. Masalah. Yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuwek angel ayo. Kandhani kok yo. Ayo. Kose matono no. Kandhani kuping. Wo, tuwek gitu. Ojo ngono, sing alus to, Des. Sing alus. Ayo. Loro. Ya ampun, loro. Loro formasi ada depan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. Telu siap-siap. Idune wis akeh yo. Nah, iki Dadak. wayahe Lek Rut iki. Ya Wayahe apa? Lek Rut. Cih. Lagu no. Lagune apa Lek, Pras? Wajib Sik, ngain. kowe iki aja nesu-nesu to wis tuwa iki. Aku males nek nesu. Wajib ngayo. Lanang wadon. Loro ilmu. Gampang nesu aku. Lah piye? Aja nesu-nesu. Kowe iki tegas ra nesu. Wajib ngayo. Lanang wadon. Loro ilmu dirungake Mas. Lanang wadon ki loro ilmu, Mas. Wajib ngain lanang wadon. ngawur nih kuwi. Rapopo aku. Rapopo. Aku kok rasane makro wak untukku. Wajib asik. Rangkep rong lagu. Rangkep lagu Jos. Iki kanggo gawe. Heeh, yo. Iki artis kon maju ngono ya. Iya, artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok ning kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, siap, tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini.
Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua yang hati kami ajang ayo kedatangan angel teman-teman. Ya Gini, bosik to anjir. iki Kok rada- semangat banget to bengi. Aku iki semangat iki. Wis disemangati karo ayang. Ayang sopo? Ayam Ayam bebek. kuasa. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Njuk karo Mamah anu, gedang. Ora. Karo Piye? mama belara. Mampir mbahku. Ayo. Nah, Rika rak kepi. Iki lagunya apa? Rabi ngomong. Karepe. Piye ta iki? Spot iki. Iya, Pak. Ya ya. Mino ya. Piye ta iki? Iki kan ngopo? Iki Tak tasnya sepoti ngopo? to. Oh, sepoti Nah, to. sepotane Rindia kudune kuwi. Ah, prase kotruk. Lah kowe mau milu kowe kentir. Lah aku wis sak siap aku wis nyempriti, Bos. Lah sido. Ya ampun tani. Ayo. Barisan. Angel. Ini dut keliru ki bose dhewe. Ayo. Lagunya apa lek Rindi? Baik. Satu tumpang hadirnya untuk Panjenengan tentunya dengan artis kita. Kondangnya dari Magelang ya, bangga. Pakai bajunya kebaya merah seperti sarangan tahu. Abang endi? Aku Matane iki melek mangane jane iki melek no Tapi- melek. iki nek bojo karo iki enggal mati. Lah ngapa? Urung-urung nyenek nih. Ya, oke. Baik, kita Sampeyan tampilkan. ngene wae ya. Ya, ya. Seliramu ninggalke aku, ojo bosanke aku, ojo nesu karo aku, wong tuaku wis kepecut entuk mantu. Ora gelot iki jan upin-ipin kowe mburi panggung kono lah.
Mas Andes, sampun nggih matur suwun salim sih. Wis rampung met penyanyine wis kanggo kabeh. Ya to met to. Gak ngomong ora kowe jane. Nilih mike kono lek zen kuwi lho mike hairless lek zen. Lah mungkin dikucek ngene. Heeh. J. Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantap ngene, Bos. Yo ngene iki. Marep metu. Marep metu rono. Marep rono. Rono. Aja bunuh diri. Aja. Ya nyol ya. Kok viral we. Oh, ya. Pemain mondolan keok. Ono lemut. Ayo, langsung direcatke wae. Ya manut pimpinane kuwi kok kene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Yo. Ayo, Met. Wis wayahe bar iki lho, Met. Ya. Ya. Wis. Kita pemuda Islam Indonesia Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama untuk agama Islam yang termulia. Dengan satu kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajanya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama untuk agama Islam yang termulia. dan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajanya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Pripun? Kurang banter. Sik. Pripun? Baleni neh. Ayo. Baleni neh. Kurang banter. Lek Aldut. Baleni neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek angoh protoli kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia Indonesia ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama untuk agama Islam yang termulia. Kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajanya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. semaput. Kurang jare Pras tok dewek. Hah? Wis tenan Pras, misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok duwe untran-untran to Pras. Ayo, iya toh, siap-siap wae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijumpuki alate. Yuk ki wayahe untran-untrane wong.
Langsung wae cukup untran-untrane. Ayo sok kene wae gak apa-apa. Ayo iki bingung wis tua-tua iki. Tua-tua iki udah bingung. Ayo. Bali kira. Yo bali kira do ganti dhewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah, iki siap-siap untran-untran maneh. Ya Riko dhewe kok. Iya, lho kok enyo. Riko ki Ono Mas Zen. ya. Yuk, ayo. Saiki saiki opening sik ke biasane iki. Ya Allah biha ya wis. Iki biasane kok nek nyekel mikir sapa? Miki Andes. Ya Des. Ya Miki tukang sone. Kembali? Iket nyong kepiye? Masake. Ngerti gak iket tangga nyong? Api. Riko ngono ke sipok mako bakul sate kok. Ayo langsung. Yo, monggo iki karang yo untran-untrane bro koyo ngopo bersama Citra Rimba Indonesia. Ayo guys kadang wis latihan. Ayo, monggo. Jo, gini. Iki wong gede-gede iki seteko iki. Si jedang ding gan lek zen ndak ilang. Gan lek zen wis ana le duwe. Lek zen ke zen gede ya. Ayo. Ayo. Iya, wis muni urung sampean kowe. DL audio. Gini. Ya. Gitu. Iki ana glebere barang mbok kaya ngapa wujude. Wis demi caleg para satriya kang nitih. Ya, Ca. Sing ati-ati lan waspada. Ya wis.
Saraning rasaksa tembiak kapuraning ratu. Sirnaning rasaksa ambuka kamulyaning jagat raya.